ana tanpa kanin yo jagat yo dewa yo bathara kaya mengkene lelakoning urip sing kudu ndak sandang bot-bote anggonku kudu bisa mapanake kanthi pratitis dununging tresna lan sesanggeman ya to ya yen pancen kaya mangkono bakal ndak gelar apa kasunyataning tembe siliring samirana mrek ong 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 ing Koko Prabu ing Dwarawati ingkang anungka lampah kula. Pangabekti kula katur Koko Prabu. Ya Yayi kadangipun Kakang Yayi Karna. Wis ndak tampa raliwat pangestunipun Kakang wae tampanana Yayi. Kawula nuwun inggih sanget pamundi kula. Keparenga tumunten kula nyuwun dawuh menggah menapa wigatosipun dene paduka nyandhet ingkang dados lampah kula Koko Prabu. Ya Yayi Karna. Mbok menawa mung kanggo pengantep-anteping rasa mula lilanana pun Kakang bakal tetanya marang Siadi. Ya sebab cukeng atine Si Duryudana anggone nggondheli Praja Ngastina mula dumadining perang ing tembe wis datan kena Den Wiradati. Mula kang saka kuwi pun Kakang kepengin wuninga sepira ta mungguh anteping kasetyanira Yayi Basukarna. Aduh Koko Prabu, sewu lepat diagung aksama paduka njeng Koko Prabu ing Dwarawati. Senadyan to badhe sinurak dening jagat kininten Basukarna sampun kajlomprong dhateng juranging kadurakan miwah kamurkan. Ananging menawi angengeti kaliyan lampan kula wiwit Jabang ngantos dumugining Degang, margi pundi malih ingkang saged kula tempuh kejawi namung setya bekti dumateng Yayi Prabu Duryudana. Ideping tekad kula nedya ngandhemi dhateng kasetyan ngrungkepi jiwa kasatriyan kula Koko Prabu.
Iya ya Yayi. Iya. Mongko adeping kasetyanira kumudu tetandingan kelawan kadangira pribadi yaiku para Pandhawa. Mokal sarta tangeh lamun adi-adimu para Pandhawa kuwagang nandingi jeneng sira awit jejering siadi tuhu tinemu kadang sepuh kang pantes pinunjung bekti. Aduh Koko Prabu nyuwun pangapunten. Ketang katresnan kula dumateng adi-adi kula para Pandhawa miwah setya bekti kula dumateng Kanjeng Ibu ingkang lumantaraken gesang kula wonten ing Madyapada. Kula sagah kanthi ikhlas ngorbanaken jiwa raga miwah gesang kula minangka tetombok kasetyan kadarman lan katresnan kula Koko Prabu. Apa tandha yektine Yayi Karna mugi andados ning kawuningan. Pusaka piandel kula wujud krewaja miwah anting kawaca ingkang rinasuk sak lebeting kulit sak njawining daging. Ripalungguhan samenika sampun tetel saking angga kula binanjut kelawan Bathara Koko Prabu. Aduh Yayi. Kagyatri sanggapirangu nangkul kinempet kampet dos sang ratnaning bawana ong banget anteping tekatira ngrungkepi kasetyan kadarman lan katresnanira. Ya mung ngene ya Yayi. Sadurunge kabeh padha ngayahi wajib. Tak suwanana wulunge atimu ora ketang sagebyaring tatit. Sowana marang ngarsaning ibunira Kanjeng Bibi Kunti Talibrata. Kawula nuwun inggih. Ingkang rai namung badhe sendika ngestakaken dawuh Koko Prabu. Mentiyung melung hanjentrum sayekti amerbawani duh kita ninggalih Sang Dewi Kunti Talibrata panawanging netra nglangut tanpa pagut lampahing mega mendung yang saya peteng yayah anandu ityasira Sang Jwitawara sakedap-kedap angunjal huswa suprandini datan bangkit hambirat seseking jojo kang kapambengan raos sungkawa sakoling mangke kayana cahya pepadang nenggih Sang Basukarna ingkang wis marak mangarsa.
Babu parane kang puruk ipun ong ong kaya ngopo bungae ngatiku dene putraku wis gelem kumpul klawan adi-adine para Pandhawa. Diagung pangaksama paduka Sang Dewi sampun ngantos klentu ing panampi. Tebih saking panginten paduka babar pisan boten nedya ngempal sarta tetunggalan kalian para Pandhawa Sang Dewi. Karna ndak tampa kabeh aturmu jertuk sumbering kaluputan iki dumununganing punibu nggir. Persajan kewala kula dereng dungkap menapa ingkang paduka kersakaken Sang Dewi. Nadyan to ing tata lair sira anyelaki ananging punibu sumurup jroning batin jeneng sira ngakoni menawa sira kuat majaku Karna. Pandhawa iku adi-adimu ya nggir. Sampun Sang Dewi. Sampun boten wonten ginanipun malih angrumpaka babakan menika. Karna anggonku kumacelu kaselak ngrangkul lungayamu. Punibu amung kepengin njaluk pangapura ya nggir Karna. Boten wonten ingkang lepat Sang Dewi. Aja matur Sang Dewi kaya mengkono. Matura ibu ya nggir. Inggih Sang Dewi keparenga kula badhe matur. Pancen rumiyin kula menika nate mireng dedongengan wonten satunggaling ibu ingkang parikedah pinisahaken kalian atmajanipun. Kuwi jeneng sira klawan punibu nggir Karna. Jabang bayi kala wau lajeng dipun kenteraken wonten madyaning bengawan. Punibu wis ndodho marang kabeh keluputanku Karna. Ngaten nggih Sang Dewi. Lare kala wau sakmenika dadi anakipun sinten-sinten. Wiwit piyambakipun keli lare menika sampun dados anak ing jagat. Karna sira putraku nggir Karna. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan kasok ing katresnan paduka dhumateng kula. Nanging kula menika jejering senopati turta sampun prasetya inggih namung Yayi Prabu Duryudana ingkang badhe kula belani ngantos tetesing rah kula ingkang pungkasan. Muga-muga kabeh putraku pikantuk karahayon. Kula nyuwun pangestu Sang Dewi. Mugi-mugi angsah kula ing payudan. Senadyaning tata gelar kula badhe ayun-ayunan kaliyan para Pandhawa, mugi mboten andamel kuciwa paduka. Oh, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang. Wis Karna aja mbok bacotake.
Mila anggen kula sowan wonten ngarsa paduka menika mligi namung badhe ngaturaken sembah bekti kula kangge ingkang wiwitan sarta kangge ingkang pungkasan kunjuk paduka Kanjeng Ibu. Karo kowe ngomong apa? Kawang-wang gegono bang sumirat ing kowe aja kandha kaya mengkono bocah bagus gunemanmu kuwi nyalemung ing atase sak urip kowe ora nate ketemu karo ibumu nanging bareng ketemu pisan pamit mati ora karena ora Dewi Kunti maringkang putra Narpati ngawangga dipati Basukarna ananging tan bisa nduwa agenging tekad Sang Karna Basusena nggih nyarsa ngantepi darmaning kasedyan lan kasatriyan lauta kocap mereking mangsa kala Gumingsring wanci Pandhawa lan Kurawa rebut panguwasa satemah nyabrang getih Baratayuda jaya binaun.
payudan Pandhawa lan Kurawa dileungke kanthi kalindih sagung prawadyabala ing dadal maut barisaning Kurawa Senopati Agung tetuangganing Kurawa nenggih Maharsi Bisma Begawan Durna piyambing putra Raden Lesmana Mandra Kumara wis dadi korban kawengisaning perang satemajur kuwur penggaling nata Ngastina Prabu Duryudana atebah jojo atampel wentis kala-kala gebrak dampar sarwi ambekos kaya tatsaka hanyembur upas Wadana kengis wong asabdining kusuma mayoraning bumi sing digambar gagar wikar pating balesar sing tak esti ora dadi jebul negara Ngastina ya jati ketul suban ruyung ngatasi Senopati agul-aguling Kurawa Eyang Bisma Bapa Durna lan putraku Lesmana wis dadi korban kawengisaning perang
nanging wong tuwa sing disungga-sungga, sing dipundi-pundi. Wekasane mung dadi pengawaking mungsuh. Nggih. Ing sekawit pun bapa lak sampun matur. Nanging paduka mboten kersa ndhahar ingkang dados atur kula. Kawiwitan geni sak pletik ing rikalenggan sakmenika sampun kadung kobar sak lumbung Bandung sampun. Paduka ampun mejang dhateng kula. Duryudana niki mboten butuh piwulang. Yai Prabu kepareng wangracut Bramantya Paduka kados boten wonten ginanipun malih menawi memanjang pirembakan. Kula aturi midhangetaken atur kula ripalungguhan sakmenika kalenggahan senopati kula suwun. Lah talah. Paduka Kakang Narpati sampun tumanggap. Yai Prabu, nanging wonten setunggaling bab ingkang badhe kula aturaken. Babakan menapa? Tan wurunga kula badhe ayun-ayunan kalian pamadyaning Pandhawa Yai Arjuna. Ing mangka piyambakipun nitih rata ingkang kinusiran dening Kaka Prabu ing Dwarawati. Karna yen arep dumuk kusir aja sapa-sapa pun bapa saguh dadi kusirmu nggih. Kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Yai Prabu kaselak saya risak dadal mawut barisaning Kurawa keparenga pun Kakang nyuwun pamit. Sekar rinunci minangka kurmat paduka Sang Senopati Agung Kaka Prabu Basuwarna. Tansula sanyakara ring Yai Arjuna ndak sawang katon anggonmu amupus diri. Piye Janaka? Duh Kaka Prabu. Awrat lelampan ingkang kedah kula tindakaken Janaka.
Sira Yayi jinejer dadi satriya kudu jejeg pangestimu lho Di. Jroning palagan iki kipatno kidunging rasamu. Jroning palagan iki dudu panggonane Senopati metung sanak kadang. Ananging jer menika kadang pinanggih sepuh kang pantes pinundi-pundi Koko Prabu. Yo. Pancen Yayi Karnamono dudu satru nanging kadangira pribadi. Ning tak jaluk binudya amrih sentosa sekti jiwanggamu. Tinitah mono amung saderma, mobahmu ing urip iku wis pinurba dening Gusti Kang Mahanasa. Jagat saisine bakalan nyekseni kembang sepasang anggondo arum kang padha leladi mring jagat. Yekti ku wis dadi kersaning Gusti Janaka. Latmara Sang Arjuna Tresnanira kamanungsan ing Duh Koko Prabu sasat ginunturan sari siniram kang tirta marta. Yayi Arjuna maju ing rananggana yekti kadangira Narpati ngawangga Dipati Basukarna wis mesem bombong ngenteni sungkem bekti mulumantara janging perang Yayi. Pabaratan hajanging perang. Yayi Arjuna kula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Koko Prabu ngawangga. Aja mringkus dadamu sarta mendelong atimu. Tumulyayo ndak kanthi netepi jejibaning senopati. Muga-muga panjurunging donga pangesti bisa antuk jatining kadarman Yayi Arjuna. Suwawi kula aturi ngimbangi Koko Prabu.
Hoi. Hop. Waduh. Marem Tyasiri Sang Basukarno genyo ngayahi darmaning satriya sakala mentang gendhewa ngener jatining lisan nganti kaya putung-putunga gendhewane. Koko Prabu Kakang Basukarno mentang gendhewa lumepas angenerangga kula. Janaka wis wahyaning mangsa tumapaking lelakon darmaning rakamu ngawangga Yayi. Srana Kyai Pasopati dunungna jatining swarga tumrap rakamu. Laksana mentang langkap ya lumapas kumrit swara jam pare. Wonten malih kinarya tapa palupi Surya putra Prabu Nata Narpati ngawangga tur kadang Pandhawa liyan yaya tunggil ibu suwita mring tur yudana
Brata Yuda kalawan Pandhawa. Selamat Hari Wayang Dunia.